rombongan Soebul Korban ingkang api lembu kathahipun 6 ekor sami kalangan taun kala wingi. Lajeng wonten ing Masjid Nurul Hidayah menika saged ngepalaken hewan korban lembu kathahipun cacahipun 3 ekor. Wondene wonten ing musala Nahdlatul Ummah menika saged ngepalaken hewan korban utawi rombongan Soebul Korban lembu cacahipun wonten kalih. Wondene wonten ing Masjid Al-Fatah wonten ing wekdal menika hewan korban ingkang warga menika sawetawis wonten 3 karena pelaksanaan penyembelihan hewan korban menika ngantos dumugi 3 dinten ke depan. Kula bilih samaken badhe utawi tasih wonten ingkang badhe nindakaken korban wonten ing Masjid Al-Fatah utawi wonten ing jamaah sanesipun menika tasih saged dipun susulaken.